Assalamualaikum, Mas Timo. Assalamualaikum, sampai ketemu ini di mana ini? Oh, di Pantai Panjang, guys. Di Pantai Pantainya Panjang, Mbak Vie. Oh, panjang kali, guys. Kat seko kono ngeset teko kono, guys. Iku. Oh. Ada penen 7 km, guys. Oh, sebelah kanan mana itu? Oh, sebelah kanan itu ke arah ke Pulau B, guys. Oh, kalau sebelah kiri? Oh, ke kampung-kampung Bengkulu Utara, Bengkulu Utara. Sing menarik apa iki? Oh, sing menarik ning kene, guys. Bisa ditonton iku tulisane Pantai Panjangnya warna-warni, guys, kaya pelangi. Nah, ning ngisor kono ana jaran. Jaran sing ditarik nganggo dokar iso mlaku-mlaku nih, guys, ning pinggir pantai. Oh, ana mataharine, guys. Oh, ana senenge ini, guys, ora matahari, guys. Ketoke sunset iki. Oh, iya, dilu meneh, guys. Oh, dilu meneh nek sunset. Jam piro iki? Oh, iki kurang 20 menit lah meneh. Oh, kita shoot meneh lah. Oke okay lah, guys. Oh, rame banget iki. Oh, rame banget iki, guys. Ini dinone dino setu, guys. Dadine wong-wong padha mlaku-mlaku mrene, guys. Nah, wow, engko nek teko Medan, guys, engko beda, guys. Pantene ning kono, guys, karo ning kene. Nah, butek ana ya. Oh, butek banyune. Iku mbak-mbake mas-mase do kabeh karo pasangane, guys. Nek sing wonge berduaane sing karo oke-oke, guys. Karo ceweke oke, berarti rong dicowok ya, rong dicewek, guys. Iku jaran, guys. Oh, ini terus kali, guys. Iku jarane. Cilik-cilik, guys. Oke, motor mabur lho. Oh iya, pesawatnya terbang, guys. Ini enak pesawat Boeing, guys. Enak sing pesawat Airbus. Mau nandongi barang? Oh, iya. Iya, kaya neng, ini, neng Jawa, ini kaya perang.